Wah, panas sih. Tengah telu ya, Pak, terus luwih tenan iki. Perih wetengku. Aduh. Cacane endi ya? Kok wae nek. Ngelak ya. Emang kayak orang B. Enak ya, aman ya. Wah. Kelawar iki ora poso iki. Ya, konangan kowe, Gus. Ora poso ya kowe ya, tak omongne Heru kowe. Tak omongne Heru kowe. Aja ngomongnya. Agus kira poso, Ru. Agus ra poso. Apa? Kenapa poso, Gus? Omong nih. Goblokmu. Gede ra poso. Sesuk poso. Ngomong ning mamakmu we. Besok poso. Besok poso. Loh, lah kowe ora poso, Ru, Jon? Iki jajal, iki mau tuku tak nggih buka poso. Basi apa enggak ngono lho. Tak jajal iki. Piye to jane iki? Nah, Heru ra poso iki. Wis sing poso dhewe. Piye to jane iki? Ra poso. Nek koncone, awakmu ra nek koncone. Gelem, Gus. Gelem. Enak. Lho ra. Mah. Mah, Enak aku poso. Enak ya. Enak. Enak. Mah. Mah. Iki lho. Mah. Iki lho. Mah. Wes aku poso. Oh, enak enak. Aku poso, Mah. Mah. Enak ya. Kowe ora poso, Gus? Enggak, Ustaz. Astagfirullahaladzim. Gus. Heru ora poso, Her? Tengah hari, Tat. Ya Allah, umurmu piro lho wis gedhe sarep rabi barang poso setengah hari masuk kalah karo Nabila karo Sifa. Her. Gupran? Poso. Poso? Poso. Tenang. Tenang. Ora ngapusi. Enggak. Tenang. Koyane mau tak delok nek ate ya melok ngombe. Ora. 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 Ya, alhamdulillah ora. Jadi di bulan poso iki kudune ede poso. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Quran surat Al-Baqarah 183. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah sampaikan, Allah ki wis ngomongi dhewe ning ayat kuwi bahwa wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian untuk berpuasa sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang sebelum kalian agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Jadi nek poso kudune ora ngapusi, nek poso ki kudune ya jalani poso. Nek dhewe ning bulan poso ora poso ki dosane gede. Bahkan ketika satu hari dhewe ora poso kuwi diganti 2 bulan posoe, di luar bulan posoe ora kenek. Makanya mulai sesuk poso ya. Nggih. Makanya sesuk mulai poso. Nah, sesuk belajar poso ya. Matur nuwun, Pak. Heeh. Wis ceramahi.
Kami dari Proyek mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa di bulan suci Ramadan.